Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi. Hadirin hadirat para ulama, para masyayikh, ustaz-ustaz, para bapak ibu guru dan santri yang berbahagia. Al-ulama warasatul anbiya.
iku pewarisé para nabi. Nah, tiyang alim iku macem-macem nggih. Wonten tiyang alim ngerti wonten para nakoni. Jakoni jenenge iso ujar ga iso. Bersamai dengan kancane longgo niku ulama sedya napa al amilina tegese ulama kang padha ngamalaken ilmu. Makane niku perkara sing paling dikhawatirkan kanjeng Nabi kang akhir zaman napa ulama su ulama napa ulama su nalika wira pak fasadun kabirun alimun mutahdikun wa akbar minha jahilun mutanasikun. Apa ini yang ala-ala ini? Fasadun kabirun pakai motor mbon sepo. Wah.
berarti wong hebat niku ngono lho. Tapi kok nang film-film wali jenggote putih. Brengose putih ternyata wudu tungkae mboten impas. Rambute mboten diusap. Fasadun kabirun alimun mudahatiku wa akbar minhu jahirun mutanasih. Makanya kalau kita ini kedah ngidak datang para ulama sing bener-bener alim ya, sing bener-bener alim sing kurung ngelampai ilmu ini muka-muka kita sakit ngelampai ilmu ini abot ngelampai ilmu ini iya ngerti agama kok gelem ngelakoni ilmu ini kadang bojone gregetan nggih bojone metu mender kelas mender apa memean kebenan tok. Ya ampun. Ya ampun aku boten karo sing lanang. Nggih. Karo sing lanang diamu kok boten. Doa iki tambuk. Diseneni karo sing lanang. Nyapu-nyapu napa ku teras. Boten kudu. Boten kudu nganti awakmu karo sing lanang. Nyomot aja ngerti yang ngerti agama kok dilakoni bojone sering dieling-elingane akhire bojone greget-gregeten nek mboten sadar nggih yukane dimoten sopo mboten tangi wer-weran nggih ditekakan ditontoni jeping mamuk-mamuk anake muring. Jadi tiang punya alim orang yang kalau itu mulai temenan kadang geger kali bujune, geger kali anaknya, turune di motor deh, turune motor jumatan langsung di WA, nanti mana kakek tau? Apa saya mau siapa? Tukar, mungkin apa tiang be ngelampai aku temenan. Saking sayangi teng bojone, saking sayangi teng yugane, saking sayangi teng dulure, nek wonten kelintu dieling. Biasa ya tiyang niku nek dielingaken mboten teri, mboten teri. Makane tiyang sing paling nemen musuhi wong sing alim niku wong-wong sing idhek, bojone dhewe, anake dhewe, dulure. Mereka apa senengane ngelingaken saking saya ini saya ngelingaken boten teri boten teri ibu apa terus wong alim kadang malah wis alim nggih kepengin lakoni boten kuat cobane gede ya Allah mangane suka-suka mohon kita ini dibagi sama kadang dia ini semerat nek hukumnya haram boten ansa tapi kalah kali hawa nafsu. Mangkane ilmu niku mboten cukup yang belajar hukum-hukum mawon. Nggih. Niki halal, niki haram, niki halal, niki haram, niki halal, niki haram. Nek semerat halal haram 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 tapi mboten ada ilmu damel gadai rasa khasyah, rasa khusyuk, rasa wedi kali Gusti Allah. Nggih mboten wedi. Wong mboten kenal pangeran, nggih. Pangeran siksane kaya napa mboten semerat. Pangeran maha kuasa itu yang nombong buatan semerat. Akhir kali pangeran betul-betul yang baik semerat harum-harum-harum diterjang kabeh. Wong panjang betul-betul kali Gusti. Makanya dia niku butuh ilmu kata, butuh ilmu fikih. Yeah. Caranya butuh sembarang kali niku kali butuh ilmu tahu. Makanya juga nang pondok nek laring pun 3 tahun, sekawan tahun. Mulai belajar ilmu tasawuf ya wonten dawuh man tasawwaf walam yatafaqqa faqad tazanda sapa wonge belajar tasawuf tapi mboten purun belajar fikih nggih akhir napa yang baik ngurusi hati-hati mawon syarikatnya mboten dilakoni salah apa salah uang yang penting orang pengarang
kau mau jungkar jungkir berlulululul nakrake. Lalu sholat kok jadinya jungkar? Kanjeng Nabi tentunya itu diutus nyampe akan syariat ngelampai sholat. Sampai dikutu ini Gusti Allah, tapi dikutu ngelampai sholat. Nah, se jungkar jungkir itu setingkat kecil dan kecil apa nih kanjeng Nabi tuh enggak? Sampai nanti ya itu belajar fakih mawon buatan belajar ilmu buatan sholat kadang buatan kata ampan mereka kadang kenal Gusti karena empon belajar fakih empon belajar buatan ibu sholat ampan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Estu sholat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula, seduan teniku krono Gusti madhep mantep sholat madhep Gusti Allah saking khusuke disumpeti merca mboten krono. Wah enggak kan, seneng saya tina Ali deh. Saking khusuke sholat, sikile kena panah apa tumbak nih loh, dicabut boten kroso. Wonten cerita malih Sunan Kalijaga, nggih. Sholat ditabuh kendongan, cidor nopo. Pokoknya gue gak gelem ditabuh, pun tak tekek nape nggih sampean. Lah kok gak krungu. Saking khusuk, datae wonten tiyang tahajud beto HP nggih. Bekerja gak dipakai ini bulu. Kacanya dipakai ini tu. Masuk sholat mata ini HP gak dipakai ini tu. Kerupukan jalan sendiri. Cabut kau ini. Kata ni tu ya. Mengkana ni tu kita dengannya mendekat dengan program. Ngeten ni nasab ni tu. Wonten nasab secara darah nggih. Anak niku intisab tembake bin sinten nggih. Bin bae bin niku namine nasab, silsilah nasab. Wonten malih silsilah ilmu. Kadang wonten niku nasabe nasab tiyang biasa nggih. Bapake wong biasa nggih salat wonten mawon. Kemudian cekali kitab gundul bingung nggih boten semerang gawe kitab cembrok bingung malih kitab kok ana cembroke barang bingung boten semerang tiyang biasa. Nah lari ini saged munggah derajate nek dititipaken datang para ulama empondo yai limpung kula kersane boten kados kula njenengan ngucap akhirnya lari ini diturunakan ilmune kiai ini wong gurune diparingi esuk ditulang sak lembar nggih mari wonten awan rong lembar sedinten sak kuku nggih kae wonten kuwat menahe iku diparingi ilmu terus ilmune iki dadi gurune makane iki lare nang wonten pondok silsilah ilmune dadi gurune dadi gurune dadi gurune dadi gurune ngantos tekanjen Nabi. Senajan boten keturunane Kanjeng Nabi, tapi betul ilmune Kanjeng Nabi. Katut mulya lho mboten. Nggih, katut mulya. Saman murite sinten? Kula murite Mbah Im. Mbah Im pundi sarang? Mbah Im iki kok ndak tuku di Tangkoso. Kloso pundi? Kediri. Marang wonten mondok teng Mekah. Mondok teng Mekah. Sama ngaji tempun di tembak Maimun nih. Sama yang gue mau tempun di Tengler Boyo. Tuh kesini terus mau ngomong tempun di Tengah. Wonten akhirnya nombok yang ngali tukikolo secara nasab keilmuannya teko guru iki kata semuanya apa-apa Boyo. Mereka nombok dicanteng guru Boyo. Makanya itu yang kita taklimun ta'alim
nek jenengan badhe ngondhokaken juga nek teng taklim ta'aruf niku digandeng nginteli kiyaine 3 bulan. Semrap nginteli diintai kiyaine selama 3 bulan. Kiyaine dharane napa? Oh, kiyaine korupsi lho. Ojo dipondhokno. Nggih, kepelaran. Oh, kiai ini misuman, sombong, mulai ni, bukan tenang ni. Nego untuk selektif, wali murid yang sepuh kerja selektif. Mergino kalau kita nitipakan anak, kita patuskan guru sesakan bimbing anak kita, dados ahli suar, sombong, guru ni dewe. Akhlaknya kalau ngono, gak cocok kalau kanjeng Nabi mau esok. Oh, ngerti nih. Makanya aku nak juki tahlim-tahlim dikaitkan meliti dengan tergamuran. Orang dengan apa? Meliti kiai kelompokan. Lah mau dok di ada di tangga-tangga. Tangga-tangga. Ya, mau dok itu pripun. Oh, pelajarannya nyata-nyata-nyata. Ya, lompok. Alumni ini kok, apal nyata-nyata-nyata. Nah, ini gue konsakan ditinggalin katanya. Dawuh pun Kanjeng Nabi, alaikum bimujalasatil ulama. Netepono sira kabeh kelawan ngancani lungguh para ulama. Alhamdulillah, nggih. Kita niki nyedhek para ulama. Dadi Semarang. Oh, nek salat niku mboten asal kali ngomong permen. Kula teraweh ngantuk kali ngomong permen kopi iku. Sana pembuatan buatan saya hilang dengan permainan itu buatan sasa ketang. Alhamdulillah untuk dikempal datang para ulama di ucap ngaji betul-betul akhirnya ibadah hilang, ibadah betul sesuai kali ajarannya Kanjeng Nabi, sholat diterami, ibadah diterami, haji di terami, umroh yang terami, wawasan Quran yang terami, ganjaran yang terami, selamat dunia. Ini gue ngidek dalam para ulama. Kalian apa malik? Wastimai kalamil hukamai lan mirnakan dawone para ulama ahli al-alimin yang tidak jelas yang itu tiang-tiang sing ngerti makrifat datang Gusti al-muslimin yang diakwani wa'af'alihim nopo sing dilampai karena sing ditepakan niku leres sesuai kali ajaran agama Islam. Mati. Alhamdulillah kalau piyambak ngikulien ya ngeri nyerotok dapet dan dak. Pas saya pun sering pulakan. Pulakan apa kan mujang ngene iki. Mujang ngene iki mampir yen mujur maos taling to napa-napa dikene maos tunggal. Lah kula pek gendering saged. Sanawi pun gradhapo. Untu wae pun sanawi. Niku dereng saged. Akhirnya wae dijagan motor pinggir kula-kula jalu. Kawan-kawan, terus kalau buat modal, buat sabar yang mungkin, buat disenangi, bicara. Tapi dia menolak di tengah akan dia. Mereka kalau moncong paling tak iso, itu wow, tak tengah noai belum. Terus didikan para wali-wali itu, para ulama itu buat sekedar ngomong mawon. Boten sekedar gepuk mawon, wonten didikan iku melalui doa. Ngerti nggih? Wonten didikan melalui apa? Doa. Sawangane boten dikengken mawon, sawangane dijalankan, tapi nek dalu ditongak, arek iki kok gak maca, mungkin pancen gak iso. Ya Allah, sampeyan buka ini. Ya Allah, sampeyan bimbing, ya Allah sampeyan alhamdulillah marang ten dungcaraken ing Jawa Tengah. Ah dekat mule ngono. Dungcaraken terus bangro ba
Pak, nopo ini arahnya ini berarti tak buat ini jawab dengan orang di mondok ini tidak boleh mana mondok ada ngeriko ngeriko kalian bahim tinggi kami sekolah NGS terus wonten guru itu guru itu sekali ngomong itu sakit ngerubah murid sampai saklawase katanya kau Mbah Tim Kiai Haji Abdurrahim bin Ahmad Pak Li Mbah ngendikan ngono sekolah NGS lho gara-gara ngendikan ngoten ku boleh kula nopo sekolah teng NGS 9 tahun lah sak mari mboten dingin-dingin kula mboten sekolah dadi sing nopo nah ora tau kuwi teng pondok dikinten mondok suwe alim ternyata turah Abdul Butun senengane ngliwet-ngliwet nggih marang wonten warek ing dalem. Nah, diparingi petunjuk kali beliau napa irsyad. Diparingi irsyad petun petunjuk sampean untuk ngelakoni ini. Nggih, dari akhirnya akhir daftar itu sekolah nang MGS ditulisakan, kitab-kitab itu ditulisakan, dimaknani, diterjemahkan dalam pegon. Kalimat itu ada tiga, kalimat isim, kalimat pilih, kalimat buruk. Akhirnya, wonten kene nulis. Lah nulis itu sami kali moco ping gangsal. Nulis itu sami kali moco ping gangsal. Akhirnya ini apal, apal ketepal. Akhirnya sakit nulis pegon, sakit maknani pegon. Pertama nyontoh tempapan itu, mantun pun sakit pun boten nyontoh tempapan didik terus sesuai maknani apa pun boten maknani malik, namun nulis rujuk-rujuk imawan. Niku napa tingkatannya atas mantun, atas wonten guru-guru niku sing atas akan. Murid itu asal hidayah, murid itu berubah. Wonten malih guru itu mengenalkan murid datang Gusti Allah. Wonten guru sing wonten. Contohnya kan di sini dan ulang ngaos Taufik itu kitab-kitab yang bapak ibu. Kitab-kitab yang bapak ibu tentang MGS itu sekolahan kata-katanya damel sarahe karangane Bapak Ibu. Terus kenal pangeran melalui sinten Bapak Ibu. Terus nyaos sarah ikam nyaos isya tambah saya tiap tamu begini. Terus guru-guru itu standar bersatu bentuk lari murid ya. Dibentuk kalian apa? Nasihatnya guru-guru. Mungkin guru-guru kita standar itu apa dibales kali Allah kan bisa selesai ini pun diwaras oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allah. Wonten guru-guru al-hukama dikenalkan dengan Gusti Allah. Dikenalkan dengan Gusti Allah akhirnya seneng kali Gusti Allah. Sakit khusyuk, sakit cinta dan pangeran. Nek ditakdir enak gak enak nih boten ngamuk nih rodi tu billahi robba rodi islami kalau Gusti Allah sakit seneng masih tipu nih boten mesuk nih masih lorong nih boten ngamuk ridho datang Gusti fa inna Allah ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kita dikengken desek datang para ulama ngidek, datang para ulama ngaji kali ulama-ulama sing kenal pangeran supaya apa? Supaya atine ansal ilmu, ansal nasihat al ilmu nurun ilmu itu cahaya nurun itu bakal nyontoh al ilmu nurun, ilmu itu nyotek repot ujian yang dikongkongnya tolak oleh tinggal nurun itu dibicara harap artinya cahaya akhirnya dikenalkan pangeran artinya tambah padang
niku wonten. Mergi Allah Subhanahu wa taala niku nguripaken ati sing asale mati. Ati sing mati ku napa sih? Ati sing boten kenal pangeran, nggih. Boten kenal akhirat, boten kenal ibadah. Lah napa ati jadi nggih. Eling pangeran boten, wiritan boten, pikir nggih. Boten kepengin ibadah nggih boten, kepengin swarga nggih boten. Sing dipikir ati niku napa? Nyambung kae. Wak we. Nekir tak ditetapkan ganjaran, betul kepingin. Sebetul nol emang betul kudu. Jadi hati sing mah mati. Nanti kenalakan akhirat semua. Gemiritan, gemikir, gemengerus Al Quran, gemuraja Al Quran. Binuril hikmati kelawan cahaya hikmah. Kama yuhyil ardal mayita bima ilma tori. Dipada akan miliki ilmu niku saged nguripaken ati. Tapi sing ati nek urip niku berbuah. Wit-witan niku nek boten disirami mati. Dengan gada wit jeruk srikaya. Napa kali? Jumat kecacil uli ini aku nak buat nenteng udang mati nak mati buat nenteng woy buat nenteng hasil buat nenteng buah ini aku anti sing buat nenteng disirami ilmu ini aku ngomong anti sing buat nenteng disirami ilmu ilmu akhirat ilmu ganjaran ilmu pangeran. Niki atine niki atine mati. Lah nek mati mboten enten buahe. Dijak golek ganjaran mboten mboten gagah. Lah ati sing urip niku ati sing berbuah, buahe apa pahala. Apa buahe? Pahala. Sedep ibadah, sedep zikir, sedep nyatane-nyatane. Nah, mangkane napa? Kersane atine niku urip sering-sering disiram. Boten ngaji terus bae sering disirami becer engke mati. Apa dipadak iki? Engke nek ngaji terus bae ya tanduran disiram terus kebanjiran. Lah ya ojo dipadak ngono wonten iki. Kenemu. Makane masih ngaji nggih ngoten nggih. Masih ngaji itu ngoten gane. Subuh ngaji jam 6 mantun nggih. Kuwi nglakoni napa nggih salat kuwi nganti tarusan nggih kula jeneng apa bedhog mantun salat do. Engke magrib ngaji malih. Wis cocok mboten bet. Keseringe jalane banjir. Ya keliru ini perumpamaan ini. Nah ini wonten perkawis yang dikhawatirakan kali kanjeng. Kanjeng Nabi ini gini. Kanjeng Nabi ini ku ceritonin dunia ku pun semerang. Kanjeng Nabi ceritonin dunia ku pun semerang. Sampai besok-besok kanjengnya kiamat kejadiannya nopo ngeten lindu gempa nopo. Kanjeng Nabi semerang. Semerang kanjeng Nabi. Makanya kanjeng Nabi kadang ngendikan-ngendikan perkawis sing dereng terjadi. Mergi pileme donya iku pun dikersani kanjeng Nabi. Makanya kanjeng Nabi ngendikan ngeten. Sayati zamanun ala ummati. Besok bakal teko siji mangsa nanggo umatku ya firuna padha mlayu sapa ummati minal ulama'i saking para. Besok wong-wong niku padha ngado sangka para ulama. Untuk napa dereng niki? Empon totok niki. Pun sampeyan ngitung nggih, sampeyan ngitung. Lari SMP, SMA, jumlah iki ten sak desa. Kali atus? Nggih.
Nggih, wonten nggih. Lah sing ngaji lare pinten? 24. Lah liyane teng pundi? Mboten purun ngaji. Alasane isin. Alasane wedi. Alasane males. Isin sing kata alasane napa? Isin. Niku isin sing salah alamat. Alamat palsu. Teman-teman, empat terus kan di Nabi. Besok bakal teman zaman ini Kanjeng Nabi Kapundhut ni pun deh. Kanjeng Nabi Kapundhut ni pun Kanjeng Nabi ninggalakan murid-murid. Alim alim. Yeah, Abu Bakar As-Siddiq. Yeah, Abu Hurairah, Anas bin Malik, Abdullah bin Abbas. Murid Kanjeng Nabi alim alim. Ni pun cepat bersihkan. Kalau sengaja, kalau sengaja, kalau sengaja. Tapi kan di Nabi kita besok ngomongso wong-wong padha mlayu saka para ulama. Nek dijagat sing boten. Oh, saiki pun tuntut napa dereng? Oh. Ngajeng mabot boten. Kuwabot. Mergi napa dereng semerak manfaate ngaji. Kali digandoli setan iki. Jelak tapi mau benar matang ini. Ini naya jelak tapi mau benar solatnya sergap harus sergap ibadah sergap apa agama mati. Mangani sikil ini jilat ni, kasih muda digandoli ni. Orang mungkin dipenggok no HP, masya Allah pun, katut pun. Boten sedang ah. Akhirnya apa nak kodoh melayu sama para ulama wal fuqaha ilan para ulama ahli fikih. Akhirnya apa? Fayab taliya mongkong uji hum ikumati sapa Allah Allah bisa rasa baliyatin kelawan telu bira-bira ujian. Nek empun duki mangsane wong-wong melayu duki para ulama masyarakat bakal diuji ikan perkawis. Ulaha yarfa'ullahu barakata min kasbihim. Penggaweane rezekine mboten barokah. Yen mboten. Nggih. Ansal yo tok kuwatan. Nggih. Nyambut gawe ansal yo tok kuwatan. Kepingin daftar haji mboten. Nggih. Kepingin umroh nggih? Mboten. Kepingin amal jariah boten semerap kaya duwe wah ditambah ngerubungno tembuke digowani tembok semuanya gendeng diperopone kabeh didek duwe akan malih didek malih lan nggih wong siji kok omahe kamar 4000 sapa sing ngroni api-api akoma nyambut gaya sewergep duwi entek digawe masang tembok omahe dadi mati oleh apa terjadinya mboten asal apa titik teng masjid mboten titik teng pondok mboten nggih mari tiyang-tiyang sing mboten gadah nggih mboten teng asrama mboten gadah ganjaran niku sing diarani urip mboten barokah sing diarani barokah niku napa barokan itu tambahin kebagusan gara-gara ngaji ditutupkan gara-gara darusan sarkep kalau nyasar cerita sendiri bangun itu di Ramadan khatam Quran ijen itu pilih itu ijen Imam Syafi'i Imam Syafi'i niku nggih nek Imam Syafi'i bengi sak khataman awan sak khataman. Lah nek posoe 30 dina, 30 dina khatam ben suwi. Lah nek Imam Kedondong. Rancu sing kamari mari. Astagfirullah. Koci agung tiang nak jodoh akan ganjaran masuk. Ini kukuripi barokah. Sehingga
diarani barokah niku napa? Ziyadatul khair. Kebaikane bertambah-bertambah. Kali ganjaran ku sowen. Pak, duwe entek yo wis sing penting rupa ganjaran. Bahwa aku pegal ya wis sing penting pegal ku rupa ganjaran. Utake pegal tambah mikirno. Nggon ngaji nggih. Pak, utake diperes ya wis sing penting dadi ganjaran. Dunyane, tenagane, pikirane rupa ganjaran. Niki sing urip diarani barokah. Ana boten loro nidek. Kalih para ulama merjuangaken ngaji ayas. Ayas. Ibae aduh bismillah. Niku boten barokah. Tuas pegel nggih. Tuas pegel boten rupa napa. Teng akhirat kecel. Iki penasile kata ternyata dompete kok. Sing nomor kali wasani aku sallallahu taala alaihi sultanan zaliman. Nggih. Tiyang niku nek ampun mboten purun nyidhek dhateng para ulama bakal dikuasai kali pemimpin sing zalim. Lha apa telingan kali para ulama mboten ngono ta? Milih sing maringi napa? Nggih. Milih sing maringi napa? Wes kamu rosnya kaya tak pele lah, sing terus ngekain teyak. Golek saukan apa mboten? Ono duwit gak dikekno sampean dikempe dhewe 271. Lho. Salah iso kok. Gak nyamet gale para ulama. Iku nggih. Akhire napa dikuasai pemimpin sing dhewe. Nah untuk benda ini wasani satu tarikan kaping telu yang rujuna minat tinja berarti bisa ngedeni si nomor tiga yang rujuna pada metu sopong ake minat dunia saking dunia bihoyri imanin kelawatan ko iman lo murtad suhul dilingakan dengan biasa dikir misami suai kaget miso tiba miso ketekan Israel dipisui pisah langsung dicabut nanti dibilang ya Allah nanti yang itu tempun dikundi zikir besi Allah insya Allah terakhir badi pindah akhirat sing disebut di Gusti matanas alama as yang itu mati sesuai kebiasaan. Tetapi tiang yang bertempur tidak datang para ulama kali para fuqaha bakal dihukum kali Gusti Allah tiga perkara. Niki hukum, niki pun hukum apa ini? Hukum alam. Wis ketentuannya Gusti Allah. Katik tiang-tiang itu buatan kali para ulama uripe buatan barokah. Bakal dipimpin pemimpin sing dolim sing remak sinten awahe terus marono kan nek dielingaken boten purun khawatir napa suhul khotimah nek anak dia co salat dzikir nyedhek teng Gusti Allah akhire tambah seneng kali Gusti Allah insyaallah husnul khotimah mugi-mugi kita tambah semangat nyedhek dhateng para ulama amin Allahumma mungkin pulau ni sajane nanti mesti kepingin ngaji ni orang patut guru ngaji pulau lagi siapa macam kiri kiri ramai yang tetap nasi wonten kiri sepuh orang masuk tetap ngaji nak wonten tiang rosok alim berarti seko blok nak wonten tiang mesti pok rosok alim berarti sebereng dereng sakit mergi ilmu agama jembar kok mantap sak pinter-pintere tiyang sing kata sing dereng mungkin-mungkin kita sakit-sakit cara ngaji nggih kaya ngeten iki kula nyangsang acara nggih kula nggih nyeneni awak kula dhewe ngeten iki nggih ngelingaken kula dhewe jenengan nggih asal dimune tetes jenengan asal ilmu kula nggih asal ilmu jadinya tambah semangat masih
Dan bagi sakit tempat di saudara.